Ada ego orang tua yang terhit juga. Yesko berdua De Avril, De Fitri juga boleh bersama Dede Asup, Asep. Asep. Sampean iki. Ya. Bagaimana bolo? Wong sing tertib. Ya. Walian Mas, momone walian. Ropos kuwi. Wah, sesuk dihukum kowe. Hukuman Mas sesuk. Kon usung lemah telung trek dhewe. Yuk bersama Tuproso Campur Sari. Ya, sinarengan Kang Gareng. Kang Garengku nyanti to ki mau? Garenge lagi neng mburi, Mas. Oh, ya. Rescue. Mas Pri rescue garengnya. Ya. Ya. Oke, baik. Siap. Nah, ada ego wong tua, ada sederekan sini sayang bersama
Oke, baik. Temu rasa lho iki. Sampean saiki apa sesuk sing arep nyanyi? Sing arep nyanyi sesuk apa saiki? Bar sesuk. Enggak sesuk kuwi eneng sebelah kono. Oh iya. Eneng sebelah kono beda lagi. Pit. Pit. Tresnoku nomor siji. Aku kurang baik apa? Usahamu wis ra kurang dan hatiku wis popolan. Pas aku dolan jebol ketemu kowe endah. Nyapa, Dik? Kowe konangan kendang. Memang dasar. Untiren saya kuwi mau to. Terus no, Mbak. Ayo. Berjuang dewe, sampai kowe bahagia. Nanging opo walesanmu ning aku. Aduh. Kowe ninggal aku ninggal tapi kurang
Aku malah linu dhewe. Kowe malah milih sing kae jebol aku. Piye Mas? Piye? Piye? Kok malah wedi aku. Piye? Sauron. Kae luwe gede. Biri biri. Terima kasih Mbak Bu. Sing ngene iki. Sik tak urus. Sing ngene-ngene mah lho. Tak urus. Lah tek kowe mau malah kae nggone dhewe. Ngene piye maksudmu? Hanya